samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning marana karlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati ong ong datan ngawuso manjing wonten gubit sanggar sangarup nono gandoko capo naliko semanten wadyo bolo kurowo sayu ayunan kalian kelurah bagong sumawono nenggi sanganoman Bapak peranggul mungging ayuto kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kebapaknya mungging aloko ong iladalah iki Bagong mancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapake kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak iman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah aku kan boyong karo bapak ora masalah, pate sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa, sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nang ndi-ndi nek perang mesti kalah. Wis to, nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Pono kawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakoke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni yo. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ra wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Hm? Kowe burimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ra ngematke wa. Iki lho. Aku nggawa ledhek munyuk. Lho, ledhek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo apa? Mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka Keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau, iki Ijen tau ya, Man. Sampun ati. Kondang Gembong Mangliawan. Lho. Utawa Anoman dari gua hantu, ya Man ya? Nggih. Kula menika saking cibuk cangkiran. Wis to meneng bae kok iki tak gawe lakon e. Oh nggih, nggih. Anoman dari gua hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsu Anoman, jagoku mungsu jagomu, botoe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba.
jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh keleti dhewe. Inggih. Kula terus seminggah kula Bagong Padi kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditata iya iya. Mbut ora. Ayo satu-satu. Moh. Ora wani ngene. Cang gleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur ngene ora nang isor. Malang kerik. Inggih. Kowe kesur tayu madu di atas raine dis. Inggih. Ayo gak minggat kowe. Iya iya. Patih kok diingat-ingatke ra. Apa iki ngaran Anoman? Iya, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Patih. Dicoba kekuatanmu apa pancen isih padha duk nalika ku isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu. Ayo kalahno anake Patih Sengkuni para Sata Kurawa mlayu badhe njajal kula sumanggaken. Sertaya aja kaya bocah-bocah cilik aja meneng wae. Iki tandang ana Anoman ora minggat pecah silamu para maju legane atiku Raden Sertaya. Rasa pamer tumbak jebol dada luar. Wah mati. Oh, hut, wet, wet, bang. Wah.
jumbak jebol dadah manoman. Ngijen apa? Ngijen cangkemmu. Kok iso cuwis. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Ku carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Nggih. Tekune. Nggih. Terus sebul. Ngono kuwi. Nggih. Kaya kowe kuwi. Nggih. Lho. Kok malah sing saat le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ora iso, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, kula mesti gila kabeh. Tegesipun, kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kula mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Purun gelem. Mangap. Waduh. Atau kapake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeger kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun sebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae kei? Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono kok. Iki syarat. Gawes. Mangap. Waduh.
kaya ditapuk iku. Aku dadi kelingan sing ora-ora iku. Leng ulu kaya angil kaya. Eh sebul. Nah, ayo terus. Truk, rono kabeh. Menaku ra muni jebonganmu. Aduh. Kenapa balik ke sithik? Mangap. Ah, kuwi ya pembalasan. Ayo ya kok kabeh. Udu tai. Eh jadi lek. Wah, oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Kok ngono. Tapuk lho. Direk. Piye? Dono kabeh. Mana iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil lho ra. Sithik, emah. Ngendak ora iso beker. Wah, tuh edan mencolot barang. Ngapa ya cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ning iki pancen ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane mangap. Kurang ngombo cangkeme ming cilik. Koming kaya cecak. Ming sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cetik cetik. Anu genine ora nyambung. Businé ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo sira mlocot, jaya mlocot pancen Bandara. Canda ora we. Kok mlayu ngopo, Ndara-ndara Gati? Aku wegan nek muncul kowe. Heh, aku mau nek muncul kowe. Nek ku tekan kalang kademel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh, wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nanti ketemu Gendeluwo. Gendruwo kalau bojone slimbit. Bojone gendruwo kuwi peri. Kok cetok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek sik lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek ku mlipil-mlipil metu calean nganti diwedeni gendruwo sing slimbit kalau bojone jenenge ayo ayo ayo. Kuntilanak. Wah, arang. Diplesetke. Anane aku lho, sane gelute musuh kula. Aku mau nek gelut musuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar.
Apolo neng kene. Oh, ketel paksa iki aku. Ya, ya. Di pandanganku jeblok dadamu. Waduh. Yo. Iso ngalahke Petruk bumi langit tangkep. Yo. Matek dene aku. Yo. Modal we. Remuk we. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Gowo gaman. Kowe kok ampuh to, Luk? Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh ki ra yo ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Buat cok cilahmu dibakno. Ucakaku Kiai Bendo. Iya, iya. Tahu tanggo nyolong kambil ping telu lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Sirah tenan. Apa iki cek ketel? Ora ngerti. Gelaji silahmu tiba no ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco modal semplot silahmu dia tiban cetok ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh? Aku pucakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Kelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo mateni tukang ping babat. Iya. Edan. Apa-apa. Tukang ra salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang? Tapuk Kiai Daimatu. Sandal candal jepit iki lekun jupuk ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe-kowe ya sing nyolong. Mate dene aku. Kowe. Ya. Ya. Edan. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebarang. Pangilan pati ngerti no halia dolmo gati pelangane pocot-cotok kulungan yang nganti kalah-kalah Petro bilang bebarang ayo diplecani biayi petalangan cemen ya kain yang nganti aku kalah-kalah kowe bilang izin mulai nenek golong aja. Halo mati kula Pak. Anoman panjen ampuh tenan mboten ping klebuane dongeng ning panjen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman panjen digdoyok. Mboten ping disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang saut buang. Anoman ngamuk mere-mere kula dibanting ing alor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya Man? Ya nibani wong tuwa. Upama udu aku wis sirna margolayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingking calah Man. Niku pancen hukumane sing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe nyambut gawe. Ora nyambut gawe kok kulang duwel, kulang duwel. Kulang isol, kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae ya ngene. Lah ya laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Nek aja ngomong-omongan iku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol, kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira wela, paman cengkule saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok?
Bewoken walok. Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman Gleleng Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel. Pak cuplek mripatmu. Ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwet ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikaei kekuatane Anoman, nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa, aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku kleru gila lho. Omong kleru. Gorila, ayo. Udu gila lho. Gorila. Kok remet dadi kelalar awakmu. Iya, wis. Hah? Ngejak gogo. Ya wis aku tak bali. Eh, sampe naik dhewe mulai. Kena mulai. Ini ada aturannya. Aturannya apa? Kau nak tak undang Pati Sengkuni, kau semaur dalam Pak Guru, ini ya. Kau ini raitan lho, Gang. Aku ini Pati, weh lah, malah marang kerek, mati! Iya, orang, Pak Tratap aku. Orang marang kerek ini lah, sudah diwong menangan ya, Pak. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru keprok watu sirahmu. Iya. Ya, senggune dalem Pak Guru ngene ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Senggune. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Pak Guru. Kelas 3. Lho. Ora munggah ping piro? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Kurang ajar kowe ya. Murid kok senengane nginjen roke Bu Guru? Rok di PP Pak Guru. Oh, kita apa senggune? Kita jepitane. Senggune dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sapa? Roma Irama. Coba nyanyi lagu Roma Irama saka kene tekan kono rombongan kula wong anggere mantul tak bantem bataku siramu. Lagune napa sakaremu sing tak apalke piano ngapa kowe aku ding dong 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 ding Pak Guru yang ini apa namanya Du-sel-sel, Pak Guru hafal. Hus, kurang ajar! Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo, melaku rono, karo nyanyi. Du-sel-sel, Pak Guru.
Yang ini ya, apa namanya? Orang juga desa-desa Pak Guru. Yang ini ya, apa namanya? Wah, gue mantep bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor satu. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik, pate, main-main. Dik, pate, beripun. Sama ini ku pate lho. Kalau tadi omongannya kayak ngono, nyanyi-nyanyi itu loh, dan gue anggapnya kru raisin loh. Kalau ini gue kocok sampean, ada sekarang harus nonton karang kajaman ini. Orang kok kalau ini gue nyawa ngomongin dan gue sampean ini. Di presa ini bayaknya kok piano. Piano, main-main, piano, depate. Orang isin-isin gitu. Sama ini gue mati, pangkatnya dua atau negara ngerti. Lalu tadi, nyanyi-nyanyi, sangat berjepe. Bermain diringi Depate, ampun kaya ngoten. Wah, lagi mesti vokal gawene para pono kawan. Piano main. Bermain diringi dengan piano. Bermain diiringi dengan piano. Ding dereng ding ding dereng ding ding ding. Waduh, kibote Yamaha. Iya, hei, sama nih wong tuh nopo bocah. Gerangan, gerangan. Kulo tekan ini mergo melu sampai anu piano, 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 piano. Wong diloke wong akeh niku nganti isin. Ora sak penake dhewe ora. Piyane main-main. Coba dulu kok melu-melu ora ngerti dodok slemper kok kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa-dosa-dosa-dosa. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piyano. Main-main piyano. Wah, wow, keparat canda tadi ngono, Pak. Petro joget kok edan. Sikil dun calon-calke sarwo. Joget iki ora ana aturane. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Yo. Lho. Ngopo iki? Lho, ora takon to. Saman mriki butuh napa? Ngelabrak kowe. Enyo. Wong kendel niku enten iki. Bangane teko. Olo opo? Olo antem pisan dies klekar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelem niku sing dadi nyatane. Yo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Yo. Nggon mburi yo kena. Nggon dodho milih yo kena. Yo. Lho niku wong bebas kok. Kulo ora tau omong, ora tau gojeget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning cantil pisan modar ra isin. Yo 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 celekit suaramu. Yo ayo. Mburi kok piye yo? Iya iya aku yo wani nang kaya ngono. Ya ya. Oh, buri wae ya ya.
Lho kok ming gelis ya, Buen. Kaya kula niki nyo, dimate. Mburi wae piye nyo? Lho, dodo kok nyo. Ngono lho. Ha iya, iki ya iya kok. Nyo ayo. Mburi wae piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimate tenan nyo. Lho iki ya iya kok nyo. Ayo. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi wae piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Ise. Ayo, hadet ayo. Ngantem mau diartene kan aku. Yo, lur yo. Ayo. Mengkari manut. Supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, yo. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Ayo. Tetep ngadeg menang aku. Urung aku lho untuk antem kok. Ya. Siap, siap. As. Ayo. Ayo. Oh. Rame. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae, ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Wah. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet teh. Iki jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah, pokoke yo pasang kuda-kuda, yo. Lho kok saya lirih, ha kesel kok. Yo. Aja diimpet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Guyer rene yo. Nyo. Wo. Ora to yo kowe. Wes luput ngono kok. Weh lah iso, iso. Cengel le padake. Cengel iki lho yo. Awas, ngati-ati. Ha, to. Pasang kuda-kuda. Ku yo tegel men to kowe, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salah ora. Lha lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe kalah kowe terus. Hehehe luweh modar ya bu trembelane nak rekake areng gugah dosa sara malah kesun jombaya kakang prembanturna mamingkir dewate mamingkir piyambak. Purnaina panalingan lumajaring ratri tenang gak cangkanira kapisanan ong
aneng perang Bratayuda. Ayo nanti, sing seneng Anoman. Aja pikir Bengawan Durna kalah karo Senggono, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadai kekuatane Kyai Cunda Manik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggono. Nuwun sewu Bremban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun. Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cunda Manik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cunda Manik niku pusaka kadewatan. Iso ditamake lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cunda Manik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cunda Manik niku pripun to Pemban? Ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padhane urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu? Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Pemban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Pemban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hangat ngajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone? Oh, kentas palu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Durna. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewoh ya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten mboten adil. Menika mboten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Maha Nasa. Tumunten dewa paling wengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudhak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Seta menika dipunaturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slamenipun gesang Pemban. Tan Semar pamoring sukma. Sinukma ya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking. Entos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadyala salas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi rubo pepanggil mbok ucapake Sekar Pundhak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang endi dunung Sekar Pudhak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku. Entuk wujuding Sekar Pudhak Tunjung Seta aturake marang Semar Badranaya. Kowe aja cidra ngupaya, kowe tak boyong marang Negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Pemban. Ya Badranaya.
kerondeteng gayung ngakoso silori sang romondoyo pati ono yak sokong cangkromarane kata sini unsewu kiai kilurah nadian kulo tebi anggenipun delik kono ajrikan begawan turun anggenipun ligo kiai cundo manik nanging lamat-lamat kulo midhangetaken sabdanipun kulo ora Semar menapa nuwun sewu inggih ngabdi pun Anoman nggih kedah mekaten Anoman wonten dawuh aku kuwi aja nganti ban cindhe ban siladan aku aja nganti disengguh yen perkawan Durna tak ban siladan nek kowe tak ban cindhe aja nganti kabeh kudu adil mekaten kulo ra ya nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah mergo kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang dak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ing nusa Jawa kene mekaten kulo ra iya menawi mekaten tinggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Marteng jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kilurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya. Ya man sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene inggih kilurah. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Kilurah Bagong kula nyuwun pamit. Mudhar ora ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah ono sik, Man. Dipun utahaken mangkira mantun dipun sogok nggo sogoke ya Truk ha gene iso omong kok gaya ora heeh Man ngati-ati ya sayangku nggih muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan nggih nggih aku kowe Petruk Gareng wong papat nggih nggo kertu Cina lho wis togong dilereni iso ora bisa dilereni lah hah? Bisa dilereni lah tak lereni lah, mudah di sopir ya wes sing alim-alim wae saiki udah pernah, pernah ngati-hati, Anoman sing hati-hati nyuwun pamit lurah, iya kaya bocah cilik senggono kata dian gadut kaca tinon tinon mapakar kasuta ong tekapira kresna parto maneher sakti ndira ong Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sampun jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudha Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Pundhen Pandhawa? Mestine ngoten supaya apik kedadeane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan sampeyan mang matur pepunden Pandhawa napa sing kula jaluk.
yen punden Pandhawa ora percaya marang aturku. Sampeyan aja kuwatir, sowan sampeyan teng negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel mengkono Siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bagi Ngamarta mangke lenggah Sinuwun Darawati. Mesthi kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den mboten nama kula menika badhe tumindak ing kemboten prayogi mboten. Ning jujur mawon, sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo, anipun sami budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake sekar pundhak tunjung seta. Sing kula arep-arep nggih pundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar pundhak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit. Ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gus modheraken. Aku anu ya Pak izin. Ya. Aku nyuwun pamit tak ndereke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit ndereke Gatotkaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanana ndaramu ya Petruk. Nggih, wis taken dah. Ning pasewakan pun wonten acara sanesipun. Nggih alhamdulillah saged kepanggih sedaya masyarakat Petarangan. Alhamdulillah sedaya sehat. Arto cekap. Alhamdulillah syukur dumateng Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Niki alhamdulillah Petarangan itu salah satu desa yang potensi pariwisatanya termasuk yang paling bagus di Kecamatan Kledung. Daerah kawasan Kledung itu adalah daerah yang paling diincar oleh wisatawan di Kabupaten Temanggung.
dan di daerah kawasan Kledung itu tidak banyak spot yang bagus sesungguhnya. Tetapi Petarangan ini salah satu spot pemandangannya bagus, punya gunung juga bagus, dataran tinggi, aksesnya, jalannya juga sudah bagus. Nah, saya dengar Petarangan sudah kerjasama dengan konsultan dari UGM untuk membangun obyek wisata Gunung Petarangan. Saya dengar mau dibangun beberapa obyek di sana, ada ide untuk membangun sepeda gantung, ada ide untuk membangun kereta gantung, wahana permainan di puncak gunung, di tengah-tengah gunung. Ini luar biasa. Menurut saya ini harus diwujudkan. Dan pemerintah Kabupaten Temanggung pasti akan mendukung. Pasti akan mendukung. Tahun 2019 saja pemerintah Kabupaten Temanggung memberikan dana bantuan pinten Pak Camat? 300 juta 2019. 2020 pemerintah Kabupaten Temanggung akan memberikan dana minimal 500 juta untuk pengembangan. Nah, tetapi pembangunan jalannya ke Gunung Petarangan pakai dana desa nggih. Ya memang harus sareng-sareng. Masyarakat desa urun pembangunan jalannya, pemerintah kabupaten besok urun 500 juta untuk bangun obyeknya. Monggo dirembuk badhe bangun kolam renang atau mau bangun sepeda gantung atau kereta gantung, monggo dirembuk yang paling menarik bagi wisatawan. Tidak penting menarik bagi orang Petarangan, enggak penting. Karena nanti yang menggunakan kan bukan orang Petarangan. Orang luar yang kita undang untuk menggunakan, kemudian dia bayar, ngetoki duit, nek perlu dompete dikuras, tingriku gitu, duite mlebu kantongi wong Petarangan, kan gitu kan? Nah itu yang paling penting. Tetapi apapun yang dibangun, pesan saya satu, masyarakat Petarangan harus dapat manfaatnya semuanya. Jangan sampai seperti di banyak daerah yang lain, investasi di bidang pariwisata tetapi masyarakat setempat hanya jadi penonton. Jangan sampai nggih. Ini kampung panjenengan, desa panjenengan, monggo dirembuk sareng-sareng, mau diwujudkan apa, barokah manfaatnya untuk semua masyarakat di Petarangan. Semoga nanti berhasil, semoga nanti bisa Petarangan ini bisa terkoneksi dengan obyek-obyek wisata yang lain di kawasan sekitar. Misalnya dengan Posong, orang pulang dari Posong belum lengkap kalau belum mampir Petarangan. Orang yang lewat Kledung belum lengkap kalau enggak berhenti di Petarangan. Nah, inilah karena obyek wisata itu satu dengan yang lainnya saling terkait, tidak bisa berdiri sendiri-sendiri. Ngaten nggih. Satu lagi pesan saya, membangun obyek wisata harus disertai dengan masyarakat setempat menjaga tradisi, jangan sampai hilang. Jaran kepangnya enten boten, kudu tambah apik malih. Selain ada obyek di Gunung Petarangan, kalau bisa ada atraksi jaran kepang yang juga jadi tontonan masyarakat dari luar. Selain jaran kepang, kesenian tradisional tambah diuri-uri. Tambah diuri-uri, tambah diperbagus jadi atraksi pariwisata. Sehingga orang yang datang ke Petarangan akan kangen untuk datang lagi, kangen ngetokke duit kagem panjenengan sedaya. Jadi, Bapak Ibu sekalian, ini alhamdulillah masyarakat Petarangan juga dapat bantuan dari pemerintah berupa pensertifikatan tanah. Saya dengar laporan di sini ada 2.600 bidang lebih yang tahun ini dilakukan program PTSL ada 1.600 bidang. Ini sesungguhnya bantuan dari pemerintah pusat. Niki bantuannya Pak Jokowi untuk masyarakat
pensertifikatan ini sesungguhnya gratis. Tetapi kan untuk melengkapi syarat-syarat, kemudian persiapannya dan lain-lain, kan ya dibutuhkan beberapa hal. Nah, itu yang kemarin dilakukan urunan. Pinten per bidang? 300. Nggih. Itu ada angka maksimalnya, enggak boleh melebihi angka 300. Itu adalah untuk melengkapi syaratnya. Adapun proses pensertifikatannya itu gratis bantuan dari pemerintah. Monggo yang sekarang sudah jadi 1600 bidang itu nanti sertifikatnya akan diserah terimakan kepada masyarakat. Pesan saya satu lagi Pak Bu, setelah jadi sertifikat ampun dibetoting bank nggih. Nggih, leres. Sotone wingi payu mboten? Alhamdulillah nggih. Nggih nek duneke payu larang nggih mboten, duneke payu murah nggih mboten nggih. Niki jenenge lumayan niku nggih ngeten iki. Mugi-mugi sertifikate mboten betoting bank. Mugi-mugi sotone estu-estu dados rejeki ingkang kathah. Cekap kagem didik putra-putri solih lan solihah. Cekap kagem bektos dumateng tiang sepah. Cekap kagem nindakaken ibadah haji wonten Mekah lan Madinah. Syukur-syukur tasih wonten turah. Amin. Ngeten nggih. Nggih. Monggo berkaitan dengan gebyar Maulid ini kita tansah syukuri nikmat barokah Allah Subhanahu wa taala dumateng Desa Petarangan yang alhamdulillah terus rukun lestantun antara satu dengan yang lainnya. Tentrem, ayem, rezeki cukup, saged didik putra-putri kanthi sak sae-saenipun. Bersamaan dengan Maulid, merti desa, merti dusun, juga sekaligus kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga barokah Allah tambah banyak lagi, gesang kulo panjenengan wonten Petarangan tambah sae, putra-putri kulo panjenengan sedaya tambah berkualitas, tambah gandem, tambah berprestasi. Amin ya Rabbal Alamin. Salajengipun mangke mau diserah terimakan sertifikat tadi Kepala BPN sudah pesan kalau ada yang salah-salah 1-2 ya jenenge menungso nggih. Nggih nek enten salah-salah sithik-sithik nggih nyuwun di ngapunten. Nek nginjing enten sing kirang pas, salah nama, salah ukuran, monggo panjenengan sedaya sowan wonten kantoripun Pak Bintarwan akan diluruskan. Ngaten nggih, saking kawula kados sekap semanten, bilih wonten kirang langkungipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sanggih para gadeng, para rawuh kagung sumana putri tansah winating suka basuki rahayu. Kepareng kalajengaken penyerahan sertifikat dhateng ngirangi rasa pakurmatan dengan tidak mengurangi rasa hormat samangke kepareng sumangga Bapak Bupati didampingi oleh Badan Pertanahan beserta Bapak Camat Kecamatan Kledung. Kepareng kula sebat setunggal mbokus setunggal sumangga nuwun wonten ing sasana sabdo. Setunggal Bapak Tuwardi dengan hak milik 01088 kalih Rohmiyatun 01095. Tigo Setyo Waris 01100. Angga sekawan Bapak Rumadi 01
kali kosong songo ongko gangsal Fandi Irawan kosong setunggal kali wolu kali ongko enam selamat Budi kosong setunggal sekawan wolu songo ongko pitu Sugiman kosong setunggal enam kosong limo kaping wolu Mujiat kosong setunggal enam siji wolu nomor songo Bopo Sumardi kosong setunggal enam siji songo sedoso Setyo Gunawati kosong setunggal pitu kosong gangsal nomor 11 Juahil kosong setunggal wolu kalih 6 nomor rolas Tualman kosong kalih kosong sekawan kosong nomor 13 Taryadi kosong kalih kosong 6 kalih Nun Bapak Ibu sanggih para kadhen. Para rawuh kagung sumana putri ingkang kami suminantu ing suka pasugi arahayu. Mekaten rantanamaning adicara kanggo sinatan nenggih gebyar maulid. Dusun Petaranyan kapiji warso 1271 Hijriah sampun paripurna awit saking menika sumangga kula dherekaken manung puja mring pepadhaning Gusti ingkang murbing dumati mugi salwiring gati purwa madya usana tansah winengku ing karaharjan nirgaya nirsangsaya ingkang samangke kadherekaken nenggih pagelaran ringgit wakucal enggang dipun asun nenggih panjenenganipun Ki Seno Nugroho lenggah pidalem wonten Ngayuja Karta Hadi Ningrat Bapak Ibu sanggih para kadheng rawuh kagung suwana putri ingkang tansah winantu ing suku pasugi rahayu kepareng kula nderekaken sanging purwa madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih dhateng panjenengan Bapak Ibu sanggih para kadhang langkung-langkung panjenengan Bapak Bupati saha stafipun kula matur purwa sang madya usana tan bangkit amangun suka erna ing penggalih mugi panjenengan sedaya tansah nyempyakna tirta samudra pangaksama nuwun-nuwun kepareng kinaryo panutuping atur sumangga kita dherekaken waosan hamdalah alhamdulillah hirobil alamin kepareng kula atur santi pamiyak ing warana kinaryo hamemayu ayuning sasomo wekdal sak wetahipun sumangga kula atur adem dhateng Bapak Ki Seno Nugroho nuwun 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 wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun
Thank you.
parikoten prayitno sumuriris deko balik titiyani kandayani kilar-kilaran neng tengah latar Mastu Romo Sidem. Awi kena Mastu silat meriwang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono. Sono sinamung lang mulut pesta masih tantun lambang budu jinantur tutur. Katilo tulo tulak merap ting barat dio binur sitong kumu pramnis koro. Karono gitu mien zaman burwo binar ditameng laut tomang ketekap masananing gowito. Tanmu nenggeng lambang matumpo-tumpo marma panggung panggung panggunggung sang Murwengkota sebebyar dumadining wayang purwa anggi punjuta wong kenengga dadi purwakaning kondo saratri manggi minangka sambeting kondo anggi gemlaring padukuaning karang kadempel ya winastan karang kadempel ya wis nglampi sireng Puno peminastan karang kadempel karono ing mriku bumi subur ingin saged nuwuhaken tanam tubuh woh-wohan polo kesimpar polo kumendem polo kumantung dadi rejo rajaning purjo saking wulu wetuning bumi ingin sakalangkung kathah para peminastan klambis ireng awit telenging padukan wonten wit klambis ingin ulesipun cemeng nadyan padukan wonten wisma dapur limasan ingin wis keladuk yuswa Kebyo kedek linabur kamping cendilo cendak nanging cekli sang ajenge wisma katingal kemalepit sang Dwiwarna abri pedak gendiro pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to mau ingin katemben lenggah Cinondro tanasane sambung tetungguling paduan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih panakawan ing Madukara nama Kelura Semar Nayantaka Badranaya Saronsari Duda Manangunung Jurudyak Punta Prasanta Wong Buga Sampir Bojo Gati inggih Kiai Ismaya Semar tegese dadan kasamaran saliring kahanan ingkang gumelar miwah ingkang dereng gumelar Nayantaka Naya Ulat Antaka tegese pati yen nuju petengal dene luar tikelora Semar kaya wong mati Badranaya, Badra Rembulan, Naya Ulat yang menuju karenan penggalihe ulate Kelurah Semar, Yayah Wulan Dadari. Saronsari sak paripulae tansah neng semake, Norasaru Malasari, Duda Manangunung. Wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake, yen diarani lanang mongko kopek, yen wadon kok rerawisan.
Jurutya Punto Prasonto tegesi pamunging satru kang nggayo kautaman jandan semoro santo tegesi dadi guruning wong kang gegulang topo bruto sabar drono lilo lan legowo wong buka sambil tegesi datan kasamaran saliring kahanan ingkang gemelar miwah ingkang dereng gemelar. Risa juga kelirah untuk kono jemlenggah madaning paduan yang karang kadempel bergogok koyo tinggok longok-longok datan mubah, datan musik yaya tugu Sinukarto tugu papan yang kemanggun Sinukarto yang nenggo-renggo nadian wujud yang ngaceplik parandini lorongganing lurah semar tan merabito koyo nalindri yang jemlenggah damper perbawani amayung sagung ora kawula dasi sak padukan ing karang kadempel katingal suntrut guwaya ning kinaya antaka rengu pasuryan ing Badranaya kajeno bli sang kula ora sembar nedeng anawung penggalih nadyan wis jangkep sangganing para kawula sak padukan mengambar mlebar yaya samudra datan mutepi para dene dumugi sak mangki kula ora sembar dering kepareng kamedhar pangandikan datak sakling mangke kawesti ngarawipun nalik dering peringgontani Prabu Anung Gadut Koco Dajo Gurawan inggalik lurah semar noyon toko mulat rawipun sang bendoro milo sigara samuruk mengdoyo lurah semar Badranaya anyar misuruk gedo-gedo piok gamelan kangtanku gending amat caswasno tintrimat yang impaduan karang kadempel hanya orang ingin berdaring pangandi ke lurah semar Badranaya teko kemanggun wujiling pangandi ke lurah semar ingin dari ngabah baring lisan kalimo
canggo non ning basa wakan kusana maneka warna Puspiteng Udyana Miyang Panjra Sarwa Rukma Renggeng manik noro noro wo to Pura Prabanya Kang Sumirep Pura Prabanya Kang Sumirep Kenyaring Dejo Leliwa Lajeng sering kadet pung Wimbo kekandam re Ningge Katiyuping maruto Maruto
Marto Mando Saparan mangambar Omas Om Blegegeku gek sak dulito mel mel. Mersasat kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Dene amung sak padukuan karang kadempel kemawon. Niki mboten mangling kados rawuhipun Ndara Gatutkaca. Den. Ndara kula sesembahan kula Gus. Ndara tetuka winantu ing kabagyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel Den Ndara Gatutkaca Siwa Semar iya taun sapinaing kawidadan niring sami kula praptaku ning Karang Kadempel wa kebareng aku ngaturake sembah pangabekti kunjuk marang Siwana Yantaka ampun ngewae-wae adat kula niki namung batur kula niki namung ponokawan Kula niki namung kawula, sampeyan iku sesembahan kula kok sampeyan ngaturake bekti kelawan ingkang abdipun Semar. Dosa napa sing ajeng kula sandang nek kula wani nampa pangabektinipun bendara kula, Siwa Semar. Panjen kepara nyata lenggahing Siwana Yantaka ning padukuhan jejering ponokawan. Nanging saka panyawangi Gatutkaca, Siwa Semar tan prabeda kaya pangijo bantai. Sanggiwang Bathara Ismaya ing bakalan ndung kabagyan marang jagat saisine Siwana Yantaka. Nggih pun. Mboten sah dibacut-bacutke. Engke nek krungu anak-anak kula ndak saya lida kurang ajar kali kula. Dipun sekecaken anggenipun lenggah ngeten. Yo Siwana Yantaka kaya wis ora kepenak. Praptaku ning padukan Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Nala Garing tak tampa pangestu tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Gus. Ya Nala Garing. Kaya ora kurang penak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Den, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ing abdipun Ponokawan Petruk. Petruk tak tampa pangestu tampanana. Ponokawan Petruk, kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasandursan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah nggih Ndara. Ya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Nyuwun pangapunten Ndara, kepareng ing abdipun Bagong ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu kula tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasandursan. Dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuni nggih. Dawa sami-sami Ndara. Sing dawa sami-sami apa niku? Tiba padha-padha ngene lho. Lah iya, nek wis ya wis ora sanggo dawa sami-sami. Dipun sengisaken nggih, Den. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun sewu. Janur gunung kadingaren. Gajeke kula ora weruh pitike padha tarung, prenjake ora padha muni. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel, Gus? Napa enten pandangan saking Pandhawa? Napa sampeyan rawuh saking pribadi sampeyan piyambak? Mugi keparenga hamba Barana. Upami pancen rawuh enten Karang Kadempel diutus dening para Pandhawa. Ing abding Semar nandang kelepatan dosa menapa ing kula sandang kula mboten badhe selak ning nek rawuh paduka ajeng paring ganjaran dhateng Semar terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke menawi kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna upami ya menika waditu mraping anak-anak kula awi kula dherekke manjing sak lebeting griya
pepanggian Catur Nitro kelana dipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Wonten dawuh Den. Panjen kepara nyata ingkang sepisan. Praptane Gatukaca ana ing Karanggadempel yakti dilek marang kawidadaning Siwana Yantaka lan para panakawan kabeh. Matur nuwun, matur nuwun. Dene dungkap bangga loro. Ana wigati bakal ngaturake marang Siwana Yantaka. Wigatos sing pripun? Praptane Gatukaca ning Karanggadempel sayekti diutus dening para rupa punden Pandhawa. Nanjihake marang Siwana Yantaka. Pusudakara telung candra etung klungganing godina samengko iki. Siwana Yantaka ora sowan marang Brajing Amarta. Apa panjen Siwana Yantaka nedya merang kampuh jingga tekesi ora suwita marang negara Amarta. Apa panjen ana panyendhu pangandikaning para Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar. Apa panjen ana panjaluk